Haddatsana Ibnu Abi Umar. Haddatsana Sufyan bin Uyainah. Anwa ibn Dawud. Ani benihi wa huwa Bakr bin Wa'il. Ani Zuhri saking Zuhri an Anas bin Malikin saking sahabat Anas bin Malik. Qala ngendika sinten? Anas bin Malik. Aulama gawe walimah Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Sofiyata ing atase Sayyidah Sofiyah binti Khuyai bitamrin kelawan kurma wasawikin lan bubur sawik. Bubur sawik niku bubur yang terbuat dari apa jenenge? Jali. Jelai. Jali kaya ngertos to nggih. Soale dawuh Kanjeng Nabi, jali iku nggih. Jali niku napa? Iku luweh langkung sae tinimbang beras. Tinimbang gandum, tinimbang beras niku jane langkung sae jali. Soale apa? Orang gawe diabetes. Kan jali. Padahal no daerah dhewe wong sing mangan jali ki dianggep wong sing ora duwe. Padahal niku lebih istimewa tinimbang arus, wasair tinimbang gandum karo beras lebih baik, lebih menyehatkan. Aku batinku, kula maca niki batinku ngene. Aku mbiyen ki mangan jali ngene kok ya kaya itu ora duwe. Model-modele kan ngoten. Nah, Kanjeng Nabi niku ketika menikah dengan Sayyidah Sofiyah binti Khuyai, beliau membuat walimah. Jadi ceritane niku kan garwane Kanjeng Nabi sing jenenge Sofiyah niki niku awalnya kan Yahudi. Beliau Yahudi Bani Nadir, Yahudi yang ada di Madinah. Bapake utawa sing jenenge Khuyai niku sampai mati musuhi Kanjeng Nabi. Bahkan gowething karo sing jenenge Kanjeng Nabi. Kemudian pas perang Khaibar, bapaknya meninggal, terbunuh. Terbunuh ya Yahudi. Akhirnya nopo? Pas perang Khaibar, Yahudi Bani Nadir kan kalah. Ono sing masuk Islam, wonten sing ditawan, yang enggak masuk Islam kan ditawan. Nah, kemudian yang perempuan kan akhirnya nek peperangan zaman biyen perempuan iki mau kan kon milih antara melbu Islam nggih utawa napa dadi budak berarti soalnya ora melbu Islam. Nah, Sofia iki mau emang dari dulu sebenarnya wis pengen masuk Islam ning wedi karo bapake. Nah, ketika ditimbali Kanjeng Nabi ditawari milih Islam apa milih dadi budak. Beliau milih Islam. Ya akhirnya masuk Islam. Lah begitu masuk Islam, Sofia pengen dinikah Kanjeng Nabi. Memang zaman biyen iki rata-rata sing nembung niku tiyang pri. Siti Khadijah karo Kanjeng Nabi nikah sing nembung sinten? Siti Khadijah. Jadi orang Arab zaman dulu memang sing nembung sing estri. Soalnya wong lanang kan duweni muruah bahasane. Wake sing rebutan pengen nembung Bang Jai. Berarti lah ngono gitu. Nah, Bang Jai tinggal nyeleksi. Nek sakniki kan zamane beda. Wong lanang muruahe ilang. Akhire nembungi wong wedok.
nembungi wong wedok. Nggih. Nah, akhirnya njuk dinikah. Lho krana nikah, jane awale kan pengen meneng-menengan. Lho kok meneng-menengan pripun? Soale satu Sofia iki kan ya terkenale kan Yahudi. Tapi Kanjeng Nabi ngertos walimah niku hukume sunah. Mosok wis nikah kok ora walimah kan ya eman. Akhirnya juga mengadakan walimah meskipun seder. Nah, itulah kenapa ya dawuhe Mbak Yai, nek ana acara nikah itu harusnya yang dirame-rameke niku mulai akad. Jadi akad niku undangane kuatah ben apa ketika akad disaksikan oleh banyak orang. Terus walimah sederhana mawon. Kok walimah yo pengen kakak gak apa-apa berarti dibablas ke undangannya mulai akad sampai walimah. Saya ini kan ngoten. Utawa undangannya mau acara walimah terus mangan-mangan wis ngono apa akad terus mangan-mangan ngoten mawon. Terus malih ngaji pengajian ten manten niku sing paling apik singkat. Soale pengajian manten kok dawa suwi, makruh. Wong malah asline manten iki ora usah dadak ana pengajian. Pengajiannya niku pas niku lho. Ijab kabul. Pas ijab kabul. Jadi cara pengajian singkat ngoten mawon. Soalnya walimah ki intine napa? Sing diarani walimah niku adanya makanan setelah ijab kabul. Mula asline walimah niku isine mung mangan tok asline. Cuma awak dhewe kan yo ana adate dadine njuk tambah dawa ana adate. Padahal asline mboten usah ngono-ngono kuwi. Dadi bar akad ijab kabul tamune akeh terus ayo mangan bareng ampun. Di walimah niku hukume sunnah, nek akad hukume wajib. Resepsi kan pesta. Jadi setelah walimah sebenarnya itu. Proses setelah walimah. Tapi ya resepsi asline walimah, tapi walimah sing dawa walimah sing gedhe. Ya ora apa-apa, memang adate ngono. Tapi jane walimah niku sing penting ana makme ngono ae aman. Faidatun hukmu walimatil ursi sunnatun muakkadatun. Walimatul arus niku hukume sunnah muakkadah. Mulane nek saged ya nek nikah ya walimah. Lho soalé napa? Soalé ngumumke ten masyarakat, oh iki lho aku wis nikah, oh iki lho aku wis duwe bojo. Makane hukume sunnah muakkadah walimah. Tapi nggih ngoten walimah niku badhe nikah. Sebelum nikah tidak boleh. Asline nggih nenten hukum tidak boleh apa namanya ada ikhtilat. Ikhtilat ki artine ngeten. Dadi sadurunge ijab kabul, calon manten dereng pareng nginep ten gene griyane ingkang putri. Dereng pareng. Lho nek omahe adoh kudune nginepe di luar rumah mempelai calon mempelai asline kan ngoten asline. Nah, kenapa ditakutkan? Ditakutkan misale napa akhirnya ana ikhtilat. Ikhtilat iki kan ora kudu sing elek-elek, kumpul ngono lho maksudnya. Kumpul ngobrol-ngobrol padahal durung akad. Padahal asline nek secara hukum ngoten niku. Cuma ya piye kadang awak dhewe niki musuhe wong akeh. Jelaske hukum ngeten iki ana wae kadang sing ya wong adate kaya ngono kok. Lah wong nikune kaya ngono kok. Nah. Khawatire kan ngeten khawatire. Wis kadung menginap di situ lah kok ujuk-ujuk wong takdir ora ngerti. Ujuk-ujuk
pas meh akad ora sida. Kan ya repot. Saniki kan kasus ngoten kathah, ameh nikah jebule ra sida. Mlayu utawa ana sing mati misale. Sing sering winginane kan berita sing kemarin kan tinggal mlayu. Itulah kenapa napa niku jenenge tugas wau pun kula sampeke pas napa jenenge teng kene Soto wau. Tugase sing asline golek jodoh niku orang tua asline. Ning piye meneh wong bocah saiki goleke dhewe-dhewe repot. Saiki gara-gara apa? Gara-gara teknologi lho akhire. Yo golek dhewe-dhewe. Nomor kalih. Min sunnati Rasulillah idkhalu surur 'alan nas. Senajan Sofiyah iki mau putrine wong Yahudi, bahkan bapake sing meninggal kuwi kan musuhi Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ketika Sofiyah niku curhat wis ora duwe sapa-sapa, Islam ya wis dikucilkan wong Yahudi ya dikucilkan wong Islam. Soale napa? Bapake mantan penjahat. Ya ora mantan, bapake penjahat pancen. Dikucilke ora duwe sapa-sapa minta perlindungan ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula dilindungi, nyuwun tulung kula dilindungi. Tegese nyuwun dinikah niku wau. Dinikah. Lha nek Kanjeng Nabi ngentosi wahyu, Gusti Allah dawuh gak apa-apa ya kono nikah. Akhire dinikah. Dadi ada alasan. Lah Sofiyah iki mau ketika dinikahi Kanjeng Nabi mboten perawan, wis rondo ping pindho. Bojone sing pertama cerai, bojo sing kedua meninggal. Mantan bojone sing meninggal utawa sing cerai ya karo-karone wong Yahudi. Jadi Kanjeng Nabi nikah itu untuk menolong, bukan karena syahwat. Wong syahwat misale ya mesti sing dinikah wong sing ayu-ayu nom-nom kelas Nabi, kelas Walid wae. Milih sing enom apa meneh kelas Nabi, tapi mboten karena tidak nafsu, tidak didasarkan nafsu. Akhirnya Kanjeng Nabi pengen idkhalus surur, menyenangkan hati orang itu. Hati Sofiyah akhirnya jadi dinikah. Akhirnya statusnya munggah karena menjadi istri Nabi. Faedah yang selanjutnya. Ijabatu da'wati walimah wajibatun. Bisyarti adamil muharramat. Mendatangi undangan walimah hukumnya apa mau? Sunah muakkadah. Mendatangi undangan walimah iku hukume wajib. Mendatangi undangan walimah khususnya umume ya undangan. Hukumnya wajib. Tapi syaratnya tidak ada hal-hal yang haram. Beda nek misale nugeni walimah lah kono mriku wonten pertunjukan, sing pertunjukane kuwi nganu nglanggar syariat, mbok tari perut. Apa pamer aurat, ora teko ora apa-apa, malah harus enggak datang. Tapi kalau enggak ada hal-hal yang haram di situ wajib. Bahkan diundang wong non muslim ae wajib datang selama tidak ada kemaksiatan. Nah, magayutan kali niki makane wonten dawuh ngeten. Dadi winginane sempat dibahasul masail ki dirembuk karo para santri sepuh. Kok ana undangan entah itu dalam bentuk WA ataupun undangan print out apa-apa lah. Misal undangan itu dalam bentuk ajakan. Undangan kan ajakan ya. Monggo hari ini jadwalnya kita ngaji. Monggo napa dilegake berangkat. Kok jenengan pun maca asline hasil bahasa ini jenengan maca kok gak ono darurat syar'i, wajib memenuhi undangan. Mula kadang kula iki bingung.
Aku meh ngumumke apa ora? Nek ora ngumumke, kabeh do ngenteni pengumuman. Nggih ya? Wong buktine kaya khususi wae do ngenteni pengumuman. Iki khususi apa ora iki kaya yam-yamine ora ono pengumuman. Tapi nek diumumke konsekuensi fikihnya harusnya kok dibuka, diwaca, wajib datang. Nek ora datang, ya berarti nglanggar kewajiban wong ora darurat. Nek darurat apa syar'i mboten masalah. Ya dadi bingung. Nek ora diumumke engko dikira ora ngaji, begitu diumumke konsekuensine wajib. Yo niku lho, ilmu niku ngoten niku masalahe. Wingi-wingi durung ngerti wong. Lah saiki berarti wis ngerti bahas masalah undangan. Pengumuman. Nah. Oh, nek ora dibuka ya ora aman berarti ya ora dibuka. Ora dibuka. Pancen wis ora aku wis males kok ora pengen berangkat, ora usah dibuka berarti. Ngomong wae gak bisa. Karena memenuhi undangan walimah apalagi hukumnya wajib. Engkang nomor pinten berarti? Al-musyarakah fil farhah min suwari ta'awun. Kumpul-kumpul seneng-seneng. Walimah niku isinan kumpul-kumpul seneng-seneng. Niku bagian dari ta'awun. Saling tolong menolong alal birri dalam hal kebaikan. Orang mau walimah tok, kumpul-kumpul seneng. Awak dhewe ngaji niki kan siji. Nek mbok niati kumpul-kumpul seneng, mbon angsal pahala. Soale masuk kategori ta'awun alal birri. Mbok paham mbok ora penting kumpul ngentekke jajan, nah iki wis ta'awun alal birri. Selama tuan rumah ora nesu. Nek tuan rumah kok grundel rusa ngentekke jajan. Ta'awun alal. Kok jenengan niati ya kumpul-kumpul karo ngaji dobel. Siji ta'awun alal birri, nomor loro tolabul ilmi. Nah, tolabul ilmi luwih dhuwur malih. Wong ilmu niku sifate Gusti Allah. Ati jenengan asale kalih. Asale kalih dobel. Enak to wong karek teko ngrungokke tak niati ah. Paham ora paham niat golek ngelmu karo niat kumpul dobel wisan pahalane. Senajan ya ujung-ujunge turu. Dhuwure kitab engko ngiler tetes-tes wisane. Ya ora apa-apa jenenge ngatuk kok. Nah niku. Kok diwaca.